Cina Julukane wong ganteng nemen. manis yen di padang mesem akeh wong wadon kesem-sem Ora demen mata kemat. Arjuna ireng satria ganteng bagus gagah perkasa satria sing penawan kuwayang senengi gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng. Hey, ini ada putra official asik sing gambarnya bening-bening kayak dirinya pula asik. Ya ireng-ireng gula Jawa aja bagian ireng dah kena wong sejen. Alah kok, Pak. Najan ireng wonge tapi ganteng rupane senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune. Bagian Arjuna ireng